duet ya. Gandrung. Do wong ayu pepujan ning ngati kaya ngene wong nandang asmara kene tak gandrung kene ya ayu aja do melek ya Mbak apa to waku dhewe do dewa jawata welasono tinggi barang ngono lho Mas kayane terus aku tinggi ngono ya siap-siap ya Mas tapi 70 kilo waduh siap sing suwi gini besok kapan iki 3 menit ya bongko iki Pitong puluh lima. Umpama nira nakoda tanpa cakile bulet oh iya iyo golondamu buju Pak Subra Sah Monggo katuran sugeng kundur kang sampun kepareng kundur rombongan saka Bucu saka Duda Abu matur sembah nuwun dalu menika. Monggo Mbah dipun nikmati nggih. Ngidam sari yoga laras epot-epot. Ayo ledeng tambah ombo tambah sedeng ya oh nginang susure kolu oh ya yo aja ngesuk aja mepet oh bakal liwati sinek senin ngono ning aja ngono Luluta
delota rasane nginang karo ngilung lo rasa jagat raya ngono nang ngono eling lolo iyo ut to memanise aduh dadi ati salah keteng royong nyambut gawe. Ini adalah tujuan utama dari kami, bahwasannya bisa memberikan hiburan kagem para pinesepuh langkung rumiyin. Penontonnya sebab anteng sing lho, Mas. sepuh ki kudune dirumiyenke ya suwane sing wis rada suwe dadi ya dihibur dhisik ya ta. Nek wis entuk pikantuk hiburan sing tuwa-tuwa sing sepuh-sepuh ki umure saya tambah saya dawa ya ta. Gejala rematik pegelinu iso ilang, Mbah. Lho, stroke ringan minggat. Pokoknya sing gelem nonton Campur Sari sing sepuh-sepuh penyakitnya lunga kabeh. Amin. Ngono lho, tenan iki. Nek sing ning omah Mbah anake lho tambah akeh. Nalikane ro dalu atiku lam-lamen sira wong ayu. Ayo duk. Ket sore durung ana seragenan yuk. Ya. Yo. Yuk kalaras. Monggo bae dipun pirsani dipun pindah katakan. Alayo. Aja ngesuk, aja mepet. Dos. Ono ning kejong ono. Wesek. Jebul Mbah Putri sing ning nggon petengan yo akeh. Nggih, sepunda lho, Mbak. Sugeng mirsani nggih, Mbak nggih. Ana sing pakai kamera ngene dada-dada. Iya, nyoteng lho, Mas. Ning cilaka ning esuk wis mano ngopesi tengu ning kono ku ya. Lanjut. Ayo bro.
menyambut gawe. Wangsul menika wau pamundutan saking simbah-simbah kula.